Gitu Mbah, omahe dukune kok suwi men mlakukan pirang-pirang kilo kok gak teko-teko ndang bijui aku ngawakmu. Wis suwi lho Mbah niku mlakukan pirang-pirang kilo. Ya aku kudu dilakoni antine piye wong awak dhewe golek tulung iki lho mae. Oh kita Mbak omahe. Nuwun sak paring-paring. Oh ngapur Ya piye? nuwun Mbah ngono sing Oh ngono ta, gak kula nuwun sak paring-paring. Mbah kene kalau wong iki anu kok biasa sepi ya anu. Nuwun. Ya le mau boleh. Oh nggih. Nunggu le. Nggih nggih. Omahe dukune kok mangker ya serem. Apa gak sido wedi aku? Ngawur. Aku akan ngomong Masuk metok seumur mak sedute. Balik, ane kok serem. Wes le, juga kan ngomong nang lungguh le. Kok anak nggih Mbah. suara tanpa rupa iki. Wes lungguh le. Monggo Mbah. Nggih. Ora ketenarak nih, Mbah. Mane seumur omahe dukune iki. Apa balik? Wedi aku. Balik sing dulu kene balik. Oh, Dadi mang anak suara tanpa rupa iki. iki lho wonge. Nanti Cek repot iki lho. Ah, kowe kita misi dah dukune. Kita misi dah. iya wonge cek repot iki. Ah, itu dukune. Dampir apa ya? Masa sih paling sih dukune cek golek nomor togel. Oke. Anak apa to le? Saja kok penting awakmu iki mau. Awakmu rene iki mau wis ora le persyaratannya apa ae? Nah, persyaratannya napa mawon, Mbah? Napa ndamel KTP, KK, surat nikah? Persyaratannya gampang ya. Nggih, nggih. Gula, kopi, sak susune. Waduh. Berarti sampean seneng ngopi, Bang, nggih? Oh iya awak dhewe kopi sing kental le. Dong apa ora? Nggih, nggih, nggih. Mudah kadang tak baleni ping telu kowe. Iki ceritane piye? Ceritane ngeten, Bang, nggih. Sampean kula tak crito, sampean rungokno. Iya le. Sampean rungokno, Mbah ya? Sampean rungokno setenanan, Mbah. Sampean Iya, tak Le. budek ta, Mbah? Oh ora le. Enggak. Cak kene kok budek ya lak kene. Meneng leblong. Itu. Lak ceblong jelas budek, lak cak kene ya ora no. Ceritane Paling ku gak ngeten. krungu. Kula kan oma-oma ana 2 tahun. Terus kuwi diparingi keturunan karo Gusti Allah. Bojoku bobot. Nah, waktu arep nglairno kuwi bojoku sak anake ku mati, Mbah. Innalillahi. Terus mati, nah aku dikabar-kabari karo warga kini. Jarene arwahe bojoku ku gentayangan. Wah iki le, berat iki le. Terus karepe Nah, karepe aku moro rene iki mau apa njaluk tulung sampean. Sampean ku takon ngusir arwahe bojoku, maksudnya takon nyamperno bojoku cegak ngedeni masyarakat kini. tak tulung le boleh. Nggih, nggih, nggih. Iki berat iki. Tapi ya kudu bareng-bareng. Bareng-bareng gak dhewe ngringkus ben gak kentayangan. Lah tak deloke posisine saiki nduk ndi. Nah, niki kediri iki damel napa, Mbak? Oh, Napa damel ngliwet? Oh, mboten le. Tengok men iki. Iki digawe lantara le. Lantara bisa ndelok posisine saiki nduk ndi. Oh, nggih. Ngono le. Iki cara gandelo bal-balan nggih saged nggih. Oh, kena le. Film-film Indian Oh, saged. kena. Oh, Kan delok ceblong. Penggala. canggih. Kan delok ceblong ngising ya kena iki le. Kena, kena. Penggala. Iki damel stopok nggih. Oh iya garap cop-copan iki. Ini apa Mbak? Oh, aja le. Kok malah girap-girap cah bayi kok katanya delok barang koyo ngene iki. Wis to. Nontok kowe ya. Nggih, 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 Mbah pun jenengan nang usir Mbah selak ganggu warga kene engko malah dadi masalah. Oke. Delok le ya. Kok anak umurnya ayu bareng Mbak? Durung le, durung ritual kok goblok menurut iki. Sik le yo, tak ritual. Aja diganggu le. Nggih Mbak. Bae ritual kate diganggu. Nggih. Pujo bajaku telek asu. Pujo bajaku telek asu. Pujo bajaku telek asu.
Iki piye lah, iki piye. Bombora jawane. Aku ngono manut tae. Wong papa padha kucluke. Wis kok nabrak. Saiki delok niki le. Posisine wis enak nduk kene le. Sik. Wis delok le. Ayo di mana? Enak apa nduk ngono? Biu. Lho, lah iya ta, nek wong wedok upaya iki nek kene kelampau iku kabeh iku. Oh, lah kowe apa kok malah wong wedok. Katara kepiye? Iki tanda iki lho. Delon. Ini tenanan ta. Wah, penak ta. Iki kok Gege. Lah utokmu karo atimu ora padha le. Sik le ya. Nah, posisine saiki iki nduk sandinge omahmu le. ning ndi, Bah? Ya sanding omahmu le, sanding jeding. Dadi kate mlebu lawange muk kancing ora iso mlebu. Oh, paling bojoku ngejeding kebret ising ngono. Lah iya, makane kuncine kekno bojomu cependang iso mlebu omah. Mbak dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kumat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Kok mbok sembur to, Mbah? Ya iya no, aku nerusno lagumu le. Iku main Mbak Dukun le. Malah gak karu-karuan. Iki Mbak Dukun iki le, aja digede. Saiki ojo guyon le, iki tenanan le ya. Nah, aku duwe pusaka enak telu le. Nggih, aku tak kei situk-situk, enak sing bagian nali, enak sing bagian nutuk. Kanggo apa Mbak iki, Mbah? Ya gawe nyekel setan iku mau lho le. Kok Mikir iki, Mbak. pengokmen aku iki. Lah iki ada bahas setan ket mau iki le. Alah, kanggo setan. Lah, tak kei pusaka telu le. Telu le. Nggih. Oh, Iku papat, Bah. oh telu le. Wah, Telu. bae mata. Jadi tak kei pusaka telu le. Situke tali, situke beras ketan lan cintene sing telu. Nomor telu iku pusaka le. Pusaka niki ampuh le, ora sembarang iso nyekel le. Wis le ya. Lah, saiki kita tali le pusaka iki le. Pusaka tali iki olehku golek nduk Gunung Lawu le. Nah, nalika iki enek iki nang Gunung Lawu iki aku wis ra karo-karo le. Turut gunung aku le. Iki olehku golek ra karo-karoan le. Tiboh tangi perkara iki le aku le. Oh, jadi ceritanya jatuh bangun, Bang. Oh, ya iya no. Tapi kudu hati-hati le. Nyekel iki kudu hati-hati. Kayak sampean jenis apa? Lu kudu hati-hati. Pokok iki intine iki sampean iki le. Nah, iki kan pusakane kan ana telu. Taline wis tak kekno Mas. Iya to. Garek jinten, ketan. Lah kuwi engko gawe ngusir le. Sing iki jerone iki enek jinten, beras, ketan barang. Dadi nalika setane engko teko, ku disaur karo iki le. Ben setane mlayu. Ngono lho. Nggih. Dong ora. Lah, sampean iki cocoke iki nduk darat, kan nduk laut ya. Wis awakmu iki le. Hati-hati le cekel le. Aja nganti kutal le. Alah. Iku- dhewe Iku golek iku yo angel lho le. Lah iki pungkasan lan sing terakhir le ya. Senjata iki bendera koyo ngene le. Bendera koyo ngene le ya senjatane. Iki tapi ampun ora ilok-ilok le iki le. Ditutupno ndas langsung loro iki le. Pemene kiri langsung mlayu le iki le. Iki. Golekane iki yo angel. Golekane iki. Dadi Pak sampean ate golek iki kudu poso 7 dina 7 bengi le. Ora oleh turu le iki. nanti lho, Mbah. Oh ya Gunung Lawu iku mau sing tunggale iki le oleh golek le. Dadi bareng-bareng teko ngono, Mbah. Oh ya iya no. Dadi posone iki 7 dina 7 bengi ora oleh mangan le. Dadi Rawat ya, Mbah. ya iya ngrowot, mbok. Gak turu belas, Mbah. Oh ya ora oleh turu belas le. Iki aku golek iki ya. Nalika iku jam 2 le.
ceblok kok dhuwur wibane ndasku le lawara iki le. Langsung medun Ya Mbak. iya langsung mudhun Iki kok jane iki dhuwur. ape dikekno apa ora ketang kok omong ae iki ya. Nerangno iki le pusaka iki ilang. Oh. Tapi ana sing temen-temen lho. Aja nanti pusaka iki ilang. Lah wis telu-telune mau cekel dilungkas iki setane kate teko le. Iki kegunaane ge apa Mbak? Gawe nutukno le. Kayak goreng kopi ta. Oh ya ora no. Oh, gak. Ku nalika setane teko awakmu sabetno ngene le. Dikunci sik, disawuri sik, ora Iya. kemayu. Ngaku tenan Mbak iki ya. Ya ampun no. Lek gocek ya aja ngono le. Lek gocek iki Iya. ya tenanan iku pusaka-pusaka rakara-kara oleh golek kok. Gak ngajeni baik. Lah iya iya. Ngajeni baik oleh golek Wis ayo saiki ritual bareng-bareng. Gerak aku tek nganu terokno le yo. Dadi Oh. ben setane teko ya. Le. Senjatane siap le yo. Iya, Mbak. Udah. Iki jange dhewe kate perang. Nggih. Kawon dhewe-dhewe senjatane ya. Nggih. Cek. Pak mantrane bendang rene setane ya. Nggih. Bojo bajabu telek asu. Setan radoyan demit orang bulit. Blong. Lah dukune ketemu kok meneng. Blong. Masuk keturun. Oh paling karipan golek nomor mabang iki blong kok meneng dukune. Iki dongo paling. Dungo apa mau ketemu kene ngenteni kan nek cokote nyamuk. Dongo batin. Ngerti. Buka yang sakno trinan pengen. Iki jajal delok dukune ketemu kok gak meneng ae. Udah keturun. Kakak ya betah. Kok meneng mbah tukang jajal delok mbah. Paling keturun dukune iki. Untuk turun kan ya botaran nek. Lah iya. Turu Mah jelas karipan golek nomor mambeng iki dukune iki. Aduh. Aduh le, sepurone le, keturun aku le. Mambengi iya. malahan aku mambengi le ndelok bal-balan le. Oh, tak kira jogong bayi, Mbak. Gak sing ngenteni ket mau. Oh kan taket mau ta le. Ya, kene ngenteni cokote nyamuk betul Waduh, kabeh. le, keturun nek le mambengi. Kan gak iso turu. Nah itu piye bagi? Oh ya terus no le, wis kadung jeru jere. Ayo, Ayo. ritual. Siap. Sik. Bahaya. Ojo kemendel bahaya. Tenang. Setan iki ganas iki. Opani ta kowe iki? Wis udah maju dhisik wis. Lah kamu gak wah. Ini gak Pak. Sik. Ojo. Tenang ae. Iki jelas abot iki. Nggut jatane kok kan aku situ-situ ya. Iya. Iya, Mbak. Aja dhisik le. Bahaya. Wah, boya bocah iki ra genah. Sik. Talin. Hop. Sile, coba sile. Oh, sik, tenang. Beras Bahaya. beras ketane. Bahaya. Oleh mayu le. Mayu ya lo. Apa? Wes. Balik nih setan, balik nih. Mas jatuh mas cepet. Sile yo. Tak tungguane sile yo. Iki ben gak ganggu le. Setan, demit, ojo ndulit. Setan. Ojo Sowan wis baca. Sik baca tak tungguane sik. Iki jadi digune omong apa kesawan ikut mangi iki. Lah yo, Mas. Sowan iki. Mamulo. Kowe kira Kene ae kok adine ra wani kok kene ae. wis saiki rene Mas. Mau telu.
masalah iki abot dulu ya. Asli ya, iki masalah rumah tanggamu. Aku gak melok ikut campur, aku mau jobo le. Dadi selesaino masalahmu iki dhewe le. Tapi iya Mbah, wis kadung kene marah gak iso. Waduh, Wis terno ya le ya. Aku tak pamit sik le. terus piye urusane iki, Bro? Ndek. Lho, am gak wani ta? Bapak wani yo ngono. Lah iya teko wani tak waduh, apa gak wani iki piye? Aku dhewe gak wani. Terus piye iki engko critane iki engko? Piye bareng-bareng ya piye? Ayo gak apa-apa wis. Wah. Kesuwen wis tak atasane, Dik. Aduh. Lah kok aku cuma serang le. Lah jadi sama gak sanggup lah aku gak bayarin Sik le, ini. paket aku carry le. Kita juga sik le ya paketan le. Itu kune iki ya. Ya le paketan marang ya le. Genderune nek kono. Oh ya terus le yo. Aku tak mulai le. Wah, rugi aku bayarin teh akeh gak sanggup. Awas dulu setan ini. Terus piye engko nek pagak ganggu warga engko nek kena diilangi setane. Loh, bocah cengok malah turu. Hei, ayo dilawan kok malah turu. Ayo, kita. Aduh, gak sanggup. Waduh. Kurang iki wong iki kudune wong papat. Gak sanggup aku. Serang aku. Kene. Kamu ndek kene yuk. Kamu ndek kene, Mbah. Aduh, kuat aku serang aku kan. Iki baterai posisi ini iki kuat iki energine. Dadi energi negatif sih kuat. Terus piye iki solusine? Piye Mbak solusine mana? Lah nek ada kekerasan gak kena, ayo dijak nyanyi ae. Lah, mosok demi itu dijak karaokean yo. Lho, bendang nyingkre. Oke. Nanya cukup bisa iki penggari waktu jek nalika jek urip PBN kan penggarane kan karaokean. Yo penggane mural. Oh, bojone kan gara-gara. Bojone iki kan penggane mural. Ayo dijak DJ ane, berkakno almarhum iki senengane DJ, oke? Oke Mas, siap. Oke, siap. Taruh aku le yo. Oke. Wah, iki jane dukun pekok. Wong dijak ngusir demit kok malah ngejak regean iki piye jane? Dukun iki jane goda apa ora?